Sakana Banyuwangi Rano Bani Setahu sepi Makna kota kekali Bila kata susah tapi Piye Pak Go, Pandes, Medan. Jenengan nek jal lagu meni sambel ngono kok ya. Heeh. Ya Mas Gun, mikir tambahi. Ngajeng. Ayo Ko. Ayo Des. Wah, iki mesti gini ketip ketama. Cis. Nyes ya Pak Go ya. Nah, wei meneh. Iya. Mah, duduk untu, Mak. Ayo le untungmu ra sopan kuwi kok. Nek untungmu sopan ra bal gegathuk. Tak rada alon-alon. Tapi kok iki kaya nggon dhewe. Emi kaya nggon dhewe. Nami kula Andes asli untukku brongos kakean gizi. Ora apa-apa sing pancen gizi. Apa ora iso mingkem rong dina mendepot. Kok ngene iki, Mak. Aja dipit. Iki wedi, Pak. Aduh.
Wah iki apik. P. Wih, P Mas. kok mbok nyala kidul. P ta. Iki- Wes to iki. Dongklak barang iki. Aduh, lak. Dan. Pak copot Pak ngene iki copot. Mas, niki Mas. Sampeyan operasi manuk dereng. Kowe hati-hati. Apa? Kuwi anake Pak Jono lho. Ayo, Dek. Kuwi dijane Pak Jono biyen gak Piye? ngerti nang mrigo. Wih. Halah, mingah iki nang dhuwur meja mingah ngene iki. Heeh. Halah. Edan. Ora payu blas. Amak jelek ngono rasane mak ketandul. Endi? Sing Lato-lato. Bagus. Apa? Sing rapayu sapa? Siapa? Sing rapayu iki sapa? Iki Andes. Nek ra gonong Borobudur ra payu. Nek masane prei kuwi kanggo gawe. Ki dodol es grosok. Maaf. Gosok. Lek ngomong tapi ya bener. Apa? Isu-isu nek di mantu daerah sak persawahan, isu-isu ke garis sawah untune. Heeh. Sing kan nyantur penak ngono. Ah. Untune geret. Ah. Ngene. Sing nyebloke ana. Apa? Mak Endang. Ayo ke. Sing Pak nyuluk salam. Lebih. Apa? Ya, Uluk salam dulu, sik ya. sepuh-sepuh ning Oh, nggih. Ya, salam sik. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terus ke. Teruske. Assalamualaikum. Kepriye? Teruske. Nggih. Terus ke, Bu. Sing aku mungsuh celeng karo genjik ngene iki tobat. Lah iya kan wis bener ya, Pak. Saban salam. Aku ngomong terus ke ya kene sing terus ke. Ayo. Awak dhewe gak bener. Ana menong tukono oleh-oleh nek ra gethuk aku emoh. Takokno ngawe-ngawe nek ra gethuk aku emoh. Susur kewer-kewer. Saiki kan susur ya. Wah, nih. Wong donya, wong donya. Wong donya, wong donya. Wong donya padha elingo. Aku seneng nek Pak Gus nyanyi ngono guys. Hawane sak ala kadir ngono. Apa? Ane nek macam arek mak katir. Abe. Halah mak trip. Mak trip. Ngono kae kok. Ayo, Ilang Mak. kabeh apalane kok. Iki arang mbok nih. Ayo mbok nih. Ayo Bone. Iki acara ulang tahun nih. Inggih ngaturaken legendari. Aja ngarep rono, Pak. Rawuh. Inggih menika wonten ing Gunung Gono. Gunung Gono. Iya. Boten supe nderek ngaturaken mangayu badya peringatan ulang tahun yang ke-35. Wis tuwek. Wis Awak dhewe melu nang Gono ket biyen ket karo biyen. Mbah Jono, Karo Bapak Mbah Yanto. Jono. Kowe lah kejaman cilik-cilik sing Dayak mau nang jero. Kowe ngerti apa ora, Mbak? Ora ngerti. Alah kowe minggir sik, wong ora ngerti. Sugeng rawuh dumateng Mbah Jono dan kawan-kawan. Ah. Matur nuwun sanget. Ning ana Piye? sing kurang ajar, Sapa? napuki wonengen. Sik. Sik sapa nek apa niku sapa? Iki Elah. Gak iso, Pak. wah, biyen jaman loro kedang Jaipong iki rung tukul. Wis napuki wonengen. Oh ya ngonang ngono ya. Kaya ngene ngene, dunggen tak kentung tut. Tak kentung tut ngono kan biyen. Iya bener. Bar kuwi saya begini naboki. Heeh. Salam ngono. Ayo mi, gelang ngono aku to. Gantian. Berarti mi salam gelang. Jebule ming ngalah kena. Walah aku tipes salah. Aku bergelantungan bukan monyet, berteriak-teriak bukan orang gila. Apa? Yo kenek ke mau. Oh. Orjo. Ayo. Kulino iki mesti. Lah iya. Kulino to. Jadi kulino. Jadi kono tak sempriti barang barang. Ning anu nek wis dadi kenek ngono ki ora bakalan dadi ora samar tiba ngono. Iya gathol untu. Ayo aku nang Semarang krungune nang Kang Jati. Jatilan. Opo kae iki wong jatilan kuwi? Pengmu kuwi. Kecil Jogja Muntilan, wah munyuk tenan to kowe iki. Kira tuwoke senajan rada nganu hubet ngene. Joh, saiki Weh, wis ya. bengi. Wis bengi ya. Siap! Barisan!
Diceke. Wis, Kendes tak sesek kendes. wis cecek, Mak. Weh, enes mah dicatok isan, dicatok mengkelung. Gun ngono. Asik. Ayo, dewek kira beres, Mak. Cecek kene, Mak. Ayo bro kanca. Oh, Ngawarahan. Ayo prakoco nyawaruwana rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun siji bisa sira biswa sira lawan kaji kaping pindhone lakon disalat kaping telune bayar royakat ping pat posono ing wulan Ramadan ping lima lamun kuwasa ini negeri menyadari kalau kami namanya selami agami Islam sudah terang asal jauh dari pangeran dan kaya apik ya dipimpin teguh apik ya Sapa? ya monolane kuwi Aku duwe anak bayi aku. kok ngono to kowe iki Iki bebas Jono biar aku melu dilatih Mbah Jono. heeh nek lak yo sampean melu guyu Saya kemajuan Beni. Ana iki. Wong wis tuwek-tuwek gendongane besek rupa ting cewek. anak udah oh. Dia ngerti. Iya. Mbakmu. Ayo terus. Nah. Ayo mana? Ayo. Tak semprit itu. disempret Ayo, Pak. Nah, tuwek. Cegemak disunduki krasa penati. Cegemak dan krasa penak dengkeng. Daling yep. Innalillahi wa jiun. Kok kene iki joget wilu kono kok. Aku juga kok ngene iki. Ngene, Pak, ngene ora ngene. Aku ndak mau iki. Kok sekarang iki. Ngene lho, Pak. Oh, suapi meneh. Ayo, Manem Juban, Rutri. Ayo. Ayo. Ayo nyanyi deski meneh dong. Ayo. Apa? Ada teriak. Nyanyi apa? Deski, tak ngono. Cublak suweng tekel ender mambu kado hotel so lagi sit teliko pong sit teliko pong sit teliko Ngono. Jogetnya harus power. apa itu saking uang nek ngono kuwi Ke power marah nyokot Pak Teguh ya. Dun Ayo. walah Mbok lo lebokmu kapan Aja, power bae. Kepriye ta kek? Itu. dang Hotel, Pak. Tolong ceklai bokong nggih. anak pelanggaran kuwi piye to Mas, piye kula mboten dibayar mboten napa-napa tak pun mawon. ate nopo Lato-latone sakit. kuwi mendan iki terlalu kok ya Wis. Ana bapak. Adi budiani ya. ya rasa meneh Wis. Aduh. Wis nyong. Iki kamu aja ya. Aja wis modal kabeh. Tak pentung. siap dek ada beban dek wajib ngain lanang wat apa kuwi dang
Apik iki wae drogo. Nyarak kuwi. Sing rogo sapa, Go? Iki rodo gersang. Oh, ora ngono kuwi. Wah, drogo ngene kaget aku. Yo, dipimpin meneh, Go. Dipimpin. Yo. Heeh. Wis siap. Apa? Oh alah. Wajib nangin dalan wadon lurung ilmu. Wajib nangin dalan wadon lurung ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodohmu. Ojo liran yen durung rusak. Ayo Go, nyanyi Go. Takut nyanyi. Wajib nangin dalan wadon lurung ilmu. Lurung ilmu. Wajib nangin dalan wadon lurung ilmu. Lurung ilmu. Ojo leren yen durung rusak bodohmu. Ojo leren yen durung rusak bodohmu. Robi kuasale gawe wana. Gawe wana. Robi kuasale gawe wana. Kita pemasukan nungi marek sembahyang. Kita pemasukan nulungi marek sembahyang. Nulungi marek sembahyang. Rapi kuasale agawe wana. Rapi kuasale agawe wana. Kita pengasunan nulungi marek sembahyang. Kita pengasunan nulungi marek sembahyang. Nulungi marek sembahyang. Ada buka, gerak. Tepukan dikit, ya. Pramila Pramila padha golek. Apa kae meneh kowe iki? weh, kowe iki sok rusuh kok iki. Kowe rasa ngerti kaya ngono lho kowe iki. Tontongi Nur iki werna-werna iso lho. Kela ngono iki tak tego to. Ayo. Aja mrene. Kabar kirang hati ngene iki. Wah, tak bambu ki bareng kuwi. Kowe ora tak dung, yo. Heeh, lanjut iki. Monggo. Ya wis, teko lagu dikit Pak Go ya. Ayo dongake wae kene Gus. Piye? Keseniane muga pari laris. Amin. Kaya biyen ketahuan Amin. pira aku lali. Amin. Walah ngai sengkleh dengkule aku. Amin ya rabbal Ning alamin. aku wis tau. Napa? Karo Mbah Jono. Napa? Walah dijimuk nang turi. Napa? Petuk gambulan. Weleh, kok iso? Ah yakin ya aku iki. Wah, Ate sampean sakit apa piye? sakit mbahmu ki bareng kuwi. Akhirnya napa? Aku Mbah sing menurut kau baru wes. Timu boleh. Edan glitra. Yo, dikasih lagu. Iki ndelok mawar biru wis ra apa-apa. Apa? Mawar biru. Aku kena sing mar biru ya. Yes. Aku nak gegesi nang mar biru. Ora apa-apa bedego nangis ya Mak Endang ya. Duet Roma Endang. Des, Dun, bisa jaluk mawar biru nggo sapa? nggih damel kula ki ambak to. Ada kowe dhewe ya menangkap dhewe. Ada bareng. Ayo Ji. Yo, tentake jo. Tumetese waspaku ora tega rasane atiku ninggalake sliramu priya idamanku. Sikat, yuk lanjut. Tumetese waspaku ora liro rasane ati
buku mulai ngegesokku. Genahe piye iki? Faedah. Go. Hei, Genahe piye to Kandes iki? ada semua modar ya. Kok malah kaya wayangan iki, Sob? Tri ada semua. Sampai mereka sama cerita kan. Impor prajurit anjing aja. Oh, yang kemekokan kancing langit klap-klap mundur ting ting. Aku ajar jalan, Pak. Kayak iki ana dalang suwing. Awak dalam swing kok rabine iso jebrene kok. Nek kowe dari jalan, yakin ketip susah. Gak iso. Mikirmu kabeh. Gak iso njaduk untu. Utune gatek. Utune gatek-gatek kabeh. Ayo pada prajurit dan sama namanya Jamata. Kok cocote ketok. Pak Gung iki kok iki dalang apik-apik lho Pak Gung. Nih, ayo. Ae. Ya. Ala kati riwir-riwir. Diwiri-wiri apa nih? Kok kepal-kepal. Diwiri apa? Yo. Dikasih lagu. Opo? Ayo, dikasih tumpang hadirnya untuk Panjenengan Jaya dan juga dengan artis kita yang di sini. Ada Pak Teguh yang di sana, ada Mak Endang yang di sini. Tentunya kita diberikan semalam ini yang spesial untuk Pak Jendol. Ada telke. Dan juga Kalek nang panggung. aku diantem anti. Oke, dan juga dikasih tumpang hadirnya. Ya Allah, yakin. Piye? Nang kene iki lho, Apa? ana kadal kekaring. Wong kadal jembet-jembet kok ngene milehi. Oke, baik kita dengan artis kita yang pakai katok bolong-bolong. Tentunya dikasih tinggi monggo mungkin berdiri tuh jawab ayo monggo. Ayo. Ayo. Dan Mas juga Dudo. dengan artis Mas Dudo. Mas Dudo. Dudo kagol. Udo kagol rasido. Oh. Gaya cuma saya ingin bojo. Sapa? Alah minyak dudo ping pira kok sampean kok. Ayo. Tapi aku musibah. Musibah piye? Alah, yakin aku. Piye? Nobong bocor rene tampik terus aku. Iki. Iya, baik. Tentunya dengan artis kita yang pakai katok bolong-bolong, seperti sarangan tahu. Ayo, berdiri pakai dengkle. Mesti sikile enggak. Niko kowe rambutnya biru kaya cocok urang ngenyong maksudnya. Rambutnya biru. Kowe ngati-ati jas nek liwat beku. Tak bedil ngono. Tak dai tengkek tak bedil kowe.
yakin kok kuwi. Rambutnya di biru. Dede. Cangkeme kok cuk tengkek lancip kae. Teh wong loro ini. Anjane, ayo dikasih tembang hadirnya berdiri, Bos. Ayo kono saiki lemu. Iso ngasih. Saiki lemu bar dipur babi kok. Lek lemu ki yakin. Kono perkosa. Iso ngadeg ora? Iso. Nek ora ngadeg ya ora jenenge gede. Ya ngadeg. Yo. Iki dedonga wae. Yo, paringo lancar. Lagu aja kok. Ora apa-apa kok bar iki ngadeg. Iya. Mafailaton, mafailaton, mafai. Assalamualaikum aja minara, ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum aja minara, ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum aja minara, ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum aja minara, ya ilahi. Oh. Iki rawani jiklek. Dadi iki bencong. Pak Guh, kaya apa? Apa? Rawane jingklek kaya apa? Iki mau lho. Ayo kaya apa? Ora duwe lato-lato. Yo lanjutke wajibe kae ben kupingke. Ya Ervandi roce roce kembang awangine mopya kumilang ojo sira mega mega miturut rawuhe pangeran. Ya Irfan Diro, Ronce Kembang, wangine mopya kumilang, ojo siro mega meno, diturut dawuhe pangeran. Monggo lengkai kang sekeca urip sira ning alam donya mugi-mugi luwe lemas semoyo. Ya Ervandi roce roce kembang awangine mopya kumilang ojo sira mega mega miturut rawuhe pangeran. Ya Irfan Diro, Ronce Kembang, ojo siro mega meno, diturut dawuhe pangeran. Lengkai kang sekeca urip sira ning alam donya Pak Guh, apik lho. Apik. Ana gemake barang. Ndi? Ini mau lho. Mas kayak kita go. Hei! Oh no. Kayak teka ada teka jopo piye kayak iki. Sopor gue. Pono. Kok milih nang kono barang? Ngeseng bengi. Adalah apa lagu apa? Langgam apa lagu apa? Liser bengi Oh, apa? Lingsir Wangi. Mak Endang Lingsir Wangi ya. Tingerosi. Nggih, Linggir Wasi iki. Yo Mak Endang angkat nada. Yo Mas. Ama jatahe kuwi to. Ya ora apa-apa, ro jenengan, upi ro jenengan. Upir aku. Wah, kowe modar kayak iki kayak. Wah, iki sulingku mambu pesingpur iki lho kan kira pendang. Aku nggo pentes yo. Oh iya, iya. Apa tenan Mak? Sallu ala Nabi Muhammad. Mas,
wong ayu. Piye maksudnya iki? Kene iki digandrung malah kaya ketek. Kayak sijian apa aku? Dopeni mbokan kasih segentir tenan aja. Apa? Apa? Banci aku Kudu. Aku ra nyuara, Mak. Nggih, bintang iki. Oh, mburi iki nyuara iki, Mak. Nggih, nggih. Heeh, iki derek burung kok sayang iki repot kok sayang dike. Heeh, dikosek kok apa. Elah jo pangku meneh. Heeh, iya, Mbak. Oh, Mak Edang emosi loh, bener emosi. Saya kira lurus nggih. Iya. Kok iso muni ora bakal banci kok. Oh. Buyon, nama Buyono. Mungkin Mas Andes ini urung disayang. Sapa? Andes. Oke, Destu barang iki urung sayang iki kok black iki. Pun. Ya. Yo, Yo. sing bengi. Ya. Andati. Yo. Upi ngasih kempes pada apa-apa, tak dukung. Celek, kowe rono lek. Yo. Kagodo Nipas wong ayu pecane ganti. Kang rari durung suarane ganti. Nongkrong. Kawi. Apa kuwi? Welek tenan. Ora ngono kuwi. Sing tak rungokke sik merdu tipis. Sing halus ngoten lho. Nek jajar rupi mung tak ngono kuwi ya. Heeh, jajar Destu jajar. Heeh. Heeh, digandrung. Bar supit e. Ora apa-apa Fitri Cine kok. Bar supit iki. Ayo. Engko meneh to, sik iki gak gandrung kok, Ndes. Heeh, ya, Mak. Iki sik merdu ya. Nggih. Iya, Mas, yo, Mas, yo. Sikat, Mas. Oh, ya yo. Masuk. Ondawi tane. Aku
lanjut ke nggih. Lanjut ke. Destu ki ora keplak lho kowe. Nggih ngapunten. Ngapunten. Oleh supetmu ki lho. Sawun, ini kali ini. Sik ben Pak Kudiri nang kono. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia hingga kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama saya termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, hingga kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama saya termulia. Pramila monggo. Lilakno pamit mulai pasti kula yetu dodone mokane galato sule wong kang bisa glateni sirame
Oke. Tanpa brago sasatra Deva Putri